Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Kita bersolawat bareng lewat satu tebang cantik. Ya Rabbi salli ala Muhammad, sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Ya Rabbi balligh al-wasila, Ya Rabbi khassah bil fadila, Ya Rabbi Ya Rabbi warda ani sahaba, Ya Rabbi warda ani sulala, Ya Rabbi warda ani sahaba, Ya Rabbi warda ani sulala, Ya Rabbi warda ani al-mashayikh, Ya Rabbi warham walidina, Ya Rabbi Ya Rabbi salli, Ya Rabbi salli, Ya Rabbi salli, Ya Rabbi balligh al-wasila, Ya Rabbi khassah bil fadila, Selamat datang, halan wa sahlan wa marhaban bihudurikum pinangantin putra bersama segenap keluarga besar. Saya ucapkan selamat siang dan selamat datang mewakili keluarga besar dari Bapak Matsuandis keluarga. Ya Rabbi warham kulla muslim, Ya Rabbi waghfir li kulli mudhnib, Ya Rabbi la taqta' rajana, Ya Rabbi waghfir li kulli mudhnib, Ya Rabbi la taqta' rajana. Lagi yang selamat, salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli, Ya Rabbi salli, Ya Rabbi salli, Ya Rabbi balligh al-wasila, Ya Rabbi khassah bil fadila, Ya Rabbi balligh al-wasila.
Oke, terima kasih Bu Bapak tamu undangan. Demikian satu tubang solawat untuk menyambut kehadiran keluarga besar dari Pinanganten Putra, dari Mas Sudin sekeluarga. Dan saatnya kita beri kesempatan ya untuk si Kedek Putih ya untuk mempersembahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan tumatang para alim, para kiai, para santri ingkang rinten dalutan sah sumanding kitab suci wahyuning Gusti. Pidongko panuntun inggih plating panambah stuhu luhuring budi keparang kula matur wonten ing ngarsa panjenengan pinangka pranata acara sumebaring sabda. Dirakan lampah ing binangan den sarimbit tumuju marang papan panggenan ingkang sampun pinanci. Kanti tansah nyuwun dhateng rasanipun Gusti Allah mugiya cacak aning adicara wiwit purwa dumulur madya saged kalaksanan kanthi lancar gancar sepi ing sambikala. Umbering sesanti manuk manyar nggih usah ning watu manten anyar kaya dining raja. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardh wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Sadaqallahul Azim. Hanya reka rasinang get memanis ngrumpaka segar manca warna dahat indah ing warnane warna-warna sinebut.
Kowanyar mawa Prabowo gentar-gentar minur gondo itu simira tambah bertejo moyo saya dangu, saya cetho, saya caket, saya ngalelo pranyoto penikut ijening binang enden putih kang mijil saking mismo palareman kinenti manjing sasono pahargian pawiwahan mabyar mabyar busananing binang enden putri enggang ngembah busananing prameswari noto saya caket saya caket dinirul maksono binang enten putro sebinang enten putri semunus merap tengunggian kang tinuju kekalenyo samyo apaku tinggal sarwiku melawi astonipun inggal samyo ambalang gantal hingga gak sebat gundang kasih so gundang tutung tukar kembar mayang tupius tinoto titi tataning wigati sigro jumangka sri panganten putri laju anjawet astoni pun ingkang kakung kelawan wulu salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kakang mas. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mandap saking pasangan ingkang sarindit kiyo merebeki antigo tinapa ing Bokor Gencono minangka wadaing Sekar Saman sekolah kanangan tigo tinapa ing podo pecah sanaliko pramilo doyo doyo binangan den putri laju anjengku ami ciki sambaran ingkang roko hangi cali saliring sukerto tulus mulyo manggi raharjo katon kambang kambang kumambang Sekar Triwangarno Drupakar Kencana mawar melati miwa kantil yekti punika pralampito para rawuh paripurna katini kang ditilaksana panggi sri pengantin inggal jejer sumanding ngoro ing luhuring pasangan inggal sini ngeban sindur dini kang romo panjenengan pun bopo matsuan di dalai ibu beberayan ing putra sarin bitinuntun rengkau tamen pinayungan budi rahayu wani marang bebener wedi marang kanista gerakan lampahipun gedek putih manggolo yudo tumuju marang papan panggenan ingkang sampun binanci alon-alon syukur kelakon geremet-geremet syukur selamat sukunipun bopo matsuan di dalai ibu tumuju marang papan panggenan ingkang sampun binanci kadiraken kalian penderek binangan ten kakung dalah besanipun ke
kekalenyo samyo kembar. Kembar ing busono, kembar ing warno. Dinulu sasat jambi siniker. Sunareng pasuryan semunu wenesak gilar-gilar. Busono sarwi kembar prakenyo datyo kumesar. Andulu brekasi satrio kembar. Sejaket tenggiri pun Sri Penganten kekal kabupung dining bopo matsuandi tumuju marang papan bangginan ingkang sampun pinanci. Sebrakanten kekali sambut tuma pak muteri mati ning bahar kiana kung sugeng rawu kagem poro rawu bopoh tuwin ibu. Pak ni, iya bune. Jenengan mari gendong saiki arep mangku. Iya bune tak timbangi bobotipun pinanganten. Nggih kalen jenengan raosaken pundi kang paling abot. Pinanganten putra napa pinanganten putri yogane dhewe napa anak mantu. Aduh bune nek bobote awak mesti ana bidane. Tapi insyaallah ing dalam kahanane bobote hati aku ora bakal mituk bedake antara anak siji lan sijine najan anak mantu tuwin anak dhewe. Nggih Pak nek yen ana bener ya ayo dilem, yen ana salah ya aja mung dikunem. Ya ayo didongakne, dilenggahke alon-alon kelawan maos bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Sampun Pak nek. Iya sampun Bune. Ayo pinarak dhisik ya eling-eling biyen dadi manten ora atik dikuwadi kaya ngene apike. Ya iya Bune wong biyen iki disampiri sewek direjeng-rejeng dadi anake ya akeh-akeh. Saiki kuwadine jor-joran api-apian. Tapi ning nyatane kadang anak ya ora duwe, kesuwen oleh nyumpete, gak duwe anak babar blas, kadang anak dibatesi dua anak cukup, biyen 12, 7. Wis biasa. Nggih ditungake muga-muga najan akeh titik, muga-muga putra-putrine soleh salihah. Amin Bune. Niki acara napa Pak ni? Kacar kucur. Kacar kucur niku masalah maksude napa? Kah muga-muga rezekine manten berkah barokah. Car muga-muga lancar, ku nyambut gawe ni gampang laku. Cur muga-muga rezekine tansaya mancur kaya beras sing disok kuwi.
Lah kok lambange lambang beras? Ya iya beras ibarate pangane wong urip, muga-muga pangan sing mlebu wetenge anake dhewe dadi pangan sing barokah. Lah kok diwehna wong tuwa lorone? Ya ngene iki jenenge anak, aja nganti lali marang wong tuwa lorone. Najan besok dadi wong bejo aja gampang lali wong tuwa, najan besok dadi wong pangkat hebat duwite sa'arat-arat nganti dadi pejabat, dadi konglomerat, mbek wong tuwa kudu tetep hormat uga taat. Sampun Pak Ne, sampun. Mantun iki acara napa? Mari iki acara dulangan. Dulangan, haa. Dulangan niku maksudnya nopo to Pak Ne? Dulangan niku wis dudulangan-angan cita-cita anak dhewek wis kelaksanan Bune. Alhamdulillah ora jodoh ora ado ngalor sithik. Dadi bebas biaya transportasi. Simbol dulangan sing lanang dulang sing wedok, wedok dulang sing lanang. Niki maknane lambangi rumah tangga kudu gelem gotong royong, saling biantu ora oleh sak kepenake dhewe. Najan sing siji arane lanang ora gelem ngalah tur menang-menang, aja tapi lanang sejatine jaler kudu gelem kerja ora kena mbler-mbler. Apa maneh mung ngiler-ngiler mundak digurak mara tuwa. Sebab saiki wis dadi tanggung jawab sing gedhe arupi garwa sigarane nyawa ingkang kasebut wanita. Wanita maknane tiga. Wani ditoto nomor loro wadai nitip harta daringane, lan uga wadai nitip senjata. Dadi alhamdulillah wadai ora ado-ado kapungkasi kalian nunjuk terita wening minangka lambang weninging penggali pinanganten. Mantep lagi rabi krana nglakoni ibadah. Salajengan dicara mapak pisan sumangga pisan keluarga saking pinanganten putra.
kuraning sungkeman tuwin ngabekten. Muga-muga tansah ngingetaken dhateng pinanganten najan besuk dadi wong bejo ora gampang lali wong tuwa. Najan besuk dadi wong pangkat hebat duwite saarat-arat mek wong tuwa tetep gelem hormat lan taat. Lan mugiya kelawan adicara sungkeman nanamaken dhateng pinanganten tansah usaha gati tur bekti mek wong tuwa loro. Ora gampang bedok-bedake antara wong tuwa lan mara tuwa karo-karo uga ibarat wong tuwa. Intine gelem anake ya kudu gelem wong tuane ora peduli sugih kirih padha wae. Sebab ning alam donya menika mung wonten tiga wong tuwa ingkang kedah kita hormati. Kita taati ora kena disakiti mundak ndadekke malati. Sinten nomor siji wong tuwa ingkang lahirake kita? Nomor kali tiang ingkang paling luman sak donya rupinipun mara tuwa. Ora kesebut luman biar elok gedek nora elok nyekolah no gede-gede dijaluk kalian Mas Udin najan tonggo. Alhamdulillah diwehno kanthi ikhlas lila ora adik jaluk jaminan apa-apa pemane unda-tunda telan ondo mono. Menika bukti kelumanane mara tuwa mula ya lumanana padha karo wong tuwa. Intine besuk yen oleh kaya ilingono menawa ana lara ya tambakno riyaya sambangono tukokno klambi tukokno celana. Sing terakhir ngapi imbagusi dateng guru kita najang mung ngulang sak aksara. Kita kedah duwe duguh kedah duwe rumangsa iso ngene iso ngono sampe ngerti babagan ilmu agama. Sampe-sampe iso ngaji iso maca kuwi jasae sapa nggih jasae guru kita. Insya Allah kelawan ngapi imbagusi wong tuwa, mara tuwa lan guru kita urip kita bakal pikantuk kebagusan saking ngersanipun Gusti Allah. Menawa nyio-nyio bakal cilaka. Napa niki kula singgung keranten ngingingi zaman akhir-akhir menika tambah kathah anak sing wani duraka mbek wong tuwa. Akeh anak sing iso ngomong penak kari wong liya tapi dong-dongane ra iso ngomong penak dateng tiyang sepane dhewe. Yen mbek wong tuwa ngomongin lewemes nanging mbek wong tuwane dhewe ngecemes. Sak pirang-pirang anak sing iso taat hormat dateng pejabat patuh dateng aturane aparat tapi dong-dongane ra iso taat hormat dateng tiyang sepane dhewe. Yen dituturi serba bantah mentang-mentang titel wis sarjana nganti S3 yen dikandani wong tuwa dianggep kaya radio bejat naudzubillah. Sak pirang-pirang anak sing iso loman dateng wong liya, loman dareng bala kanca, tapi anehe ra iso loman dateng tiyang sepane dhewe. Yen dijaluki tulung kari kanca Yahya, tapi dijaluki tulung wong tuwa leren semoyo. Ingkang sampun ngelomani dateng dhewe wiwit cilik nganti tumekaning gedhe. Kadang-kadang yang diangen-angen sing luar biasa anak kepingin tutup sampai kuliah wong tua orang duwe biaya sampai rela dodolan sawah. Orang duwe sawah anak kepingin tutup kuliah sampai direwangi mergawe ring Malaysia sampai tembus ring kuliah sampai Saudi Arabia saiki do mulai sebab virus corona.